Assalamualaikum dulur-dulur, monggo nguri-nguri budaya Jawi nggih punika sowan dumateng para leluhur. Niki dinten Senin tanggal 17 Maret 2025. Cikal bakal channel ten Desa Ngalian Lalung, Kecamatan Karanganyar, Kabupaten Karanganyar, Jawa Tengah. Nggih punika badhe sowan Eyang Raden Singoranu kang wonten Ngalian Lalung Karanganyar. Mbok menawi dulur-dulur dereng mangertosi makom napa petilasan niki. Nek makomipun ketingale ten Jogja. Nah niki mungkin nggih petilasan ning wonten tulisanipun makom. Kula ndeka sampun suluk donga nyuwun izin, nyuwun edi pangestu lan restu dumateng para leluhur. Mbok menawi dulur-dulur dereng mangertosi Eyang Singoranu, Raden Singoranu, kula paring mangertos makomipun napa petilasanipun. Nah niki makam Kiai Tumenggung Raden Singoranu. Niki kula angsal informasi saking tiang kampung niku riyen taun 1946 niku keramat mriki. Ceritane tiang kampung. Makomipun niki dulur-dulur. Kula paring mangertos makomipun. Niki tasih dikeramatke niki. Eyang Kiai Temenggung Raden Singoranu kang wonten Desa Ngalian Lalung Karanganyar. Dadose Waduk Lalung nika ngetan. Mungkin saged dipadosi ten Google Map. Makam Tumenggung Singoranu sing damel kula niku. Informasine ngaten riyen dulur-dulur. Niki ndamel videone sampun 3 menit. Niki kula sepil wite sing ageng niki. Niki wit-wit ageng niki. Wah, witnya ageng banget nih. Kula damel durasi 4 menit nggih, dulur-dulur. Oh nggih. Dulur-dulur mbok menawi cikal bakal channel bermanfaat dumateng panjenengan saged di-subscribe, saged di-share, saged di-like. Mangaten dulur-dulur, matur nuwun.